Loh, nopo iki cempe kok ngletak? Waduh, piye iki? Nopo iki? Pomeng acting iki. Ben sukete tambahi. Aja-aja ming arep njaluk sego Padang poan. Hahaha. Tak hitung ping 3 nek ra menyat berarti tenanan. Ro, lo. Waduh, kok ra menyat iki? Ya wis tak baleni hitung tekan 5. Ro, lu, pat, mo. Wih alah kok ra tangipe cempe. Piye iki? Sik. Iki po sukete iki. Jal tak ampuni. Akurat. Iki bar disemprot suket iki mesti. Iki mending go nang rumah sakit po rumah sehat yo. Melas ngene cempe. Oh iya aku iso duwe degan. Jal tak ombeni degan menawane mari. Bismillah, mugi-mugi cempene pulih kembali. Klok. Mek. Alhamdulillah wis ngebret. Tandane sehat.